صلوا على النبي محمد. Maka perlu dengan adanya sejarah sebelumipun Kanjeng Nabi dipun hijrahaken ada apa? Begitu hebatnya Rasulullah diangkat bi'tsah niku umur 40 tahun, tapi sebelumnya ada kejadian apa di negara Arab pada waktu itu kok sehingga mendapat predikat jahiliyah, padahal akeh wong pinter, penemu aljabar, kimia dunia Arab, ahli penguasaan samudra dunia Arab, ilmu kedokteran, obat-obatan, sehingga balter kalian negara Cina pada waktu itu, dan niku 3000 tahun yang lalu sebelum Masehi. Bagilah ba'du riwayah ana sing ringkes 500 tahun sadurunge Masehi, saderenge Nabi Isa dilairake. Ilmu kedokteran berkembang luar biasa. Saking dunia timur jauh, dunia pertekstilan bahan mlebet wonten Timur Tengah masuk ilmu obat-obatan atau singsang. Kedua-duanya berkembang sehingga beberapa negara-negara Cina dahulu itu sudah tumbuh perkotaan-perkotaan saking keturunan Arab. Keranten apa? Wonten ingkang hijrah sebab pelantara melalui dunia perdagangan. Sanesipun dunia Arab kathah tiyang sing ngangge pakaian minim. Tapi dunia Arab wong wadone wis rapih-rapih, rambutnya terurai, bersurban. Saking gulu mengandap niku wis nganggo kaya gamis, jubah panjang. Lah niku aja dikira jahiliyah niku ora weruh napa-napa, kabeh bodho, ora iso maca, ora iso nulis. Syairnya luar biasa. Nek tiyang mboten ahli syair, mana mungkin saged damel syair sing sae. Kudu menguasai sorofnya, nahunya, bayan ma'aninya, dan mantiknya paling tidak. Kelas sastranya luar biasa. Tapi kenging nopo, padahal pada waktu itu sudah sanggup bedah sesar. Hebatnya bedah sesar niku nek kanggo wong meteng ora iso nglahirake dipun bedah, namine bedah sesar. Sudah mencoba wenten unta sing badhe nglahirake ora iso. Ilmu kedokteran uji coba mengambil unta yang mau melahirkan tidak mampu dibedah. Nah, ini hebat eksperimen itu. Tapi hebatnya kong kenging nopo tetap digelari, dijuluki jahi opo sebab. Dihitung dari semenanjung dunia Arabia, kulturnya setapak sudah lebih maju. Mulai Turki, Konstantinopel, apa nopo Mas Andri, sekolahan ana ora ajaran iki. Konstantinopel itu ten pundi? Pundi Mas? Spanyol. Lah niku buka buku penting. Niku wonten daerah Turki. Surya. Romawi kuno luar biasa, sudah maju. Setunggal. Wonten daerah Yaman, kerajaan Putri Belgis zaman Nabiullah Sulaiman. Diteruskan ke bawah Abroha. Berarti culture, kultur setapak sampun maju. Jane keduren apa ora ngomong ini iki, sing nom-nom kabeh mestine ya kudune jane ya pinter. Nek tanggap, nek kakean mangan karo niku usine ngantuk mawon iki. Dijak omong nggih tapi mboten kepanggih. Kakean terong rupane. Kaya kula zaman mondok, makanan favorit terong. Pecel terong pun niku top nek ten pondok mliwete dewek. Secangkir, secangkir, secangkir pecah lima, limang cangkir. Derahaken talam pun madeng, sambele sesambel lombok-lomboke, terongnya bisa dibakar, bisa dikukus bareng karo segane. Pecel cerot mangani karo ngendi panas-panas ora rasa. Saking asyike pan ngomong panas ora bisa pangah. Pangah-pangah dimpok, panas-panas dimplok. Lho, kula ngalami santri dadi pondok ten pondok pesantren dangu, mboten setahun 2 tahun. Malah kula nikah niku tasik meneruskan 11 tahun malih. Aja dikira enak-enak. Dan ini lah. Dan pundi sejarah niku? Kalian harus tahu nih. Kenging napa hijrahipun wonten Yathrib? Kok tidak di negara-negara Semenanjung Arabia yang lain? Loh, niku. Dereng perkembangan pada waktu itu dunia Arab, kenapa ora iso gawe culture-nya setapak lebih maju? Ribut mawon di sini antar suku dengan suku, gobail dengan gobail. Ya, nyong paling dulu dewek al ini, yang ini tidak mau kalah al itu, yang singkin mana kayak dia, terus rebutan al-alan, dur-duran, kesenggol sitik baik jadi bisa pertempuran meneteskan darah yang tidak masuk akal pada waktu itu. Pinter bisa katut bodoh demi kepentingan sukune. Gampang kok pinternya dienggo maning di zaman itu. Kebanggaan terhadap anak lelaki lebih jauh daripada anak perempuannya. Dia anak wadon wirang isi, seolah-olah kalau punya anak perempuan tidak terhormat. Mengapa turunan Kanjeng Nabi diambil saking anak putri ini pun, bukan anak lelakinya? Lalu Keranten pada waktu itu dunia Arab pun lebih banyak nyepelekaken karo anak wadon. Sampai dikubur hidup-hidup, makanya turunan Kanjeng Nabi wong ben pada melek sing fanatik karo anak lanange dijawab kelawan keturunan Kanjeng Nabi sing putri wadone, Dewi Fatimah. Ya wis panora panane sing ngomong. Wah, tidak ada situ anak turunnya baginda Nabi, sudah tidak ada tuh, sudah hilang habis itu. Dan ya Pak, ora ngakoni wong-wong jaba. Wong Islam tapi wong jaba, dudu putu-putune Kanjeng Nabi. Sing penting sing duwe putu ngakoni anak putune, selesai kok. Kan saya musim muntir mawon niku terkadang. Kan dari anak perempuan, lah kon dhewek lamun duwe anak wadon, tulis kawin lagi duwe anak putune rika. Apa ku dudu putu? Sing anak wadone. Lho, ceplas ceplos, cemplang cemplong sak uteke dhewek, tapi ora mikir. Nah, niki timbulnya macam-macam zaman semonten, sehingga pada suatu ketika Kanjeng Nabi melihat situasi umur Kanjeng Nabi wakilah sih 37 gangsal tahun, wakilah sebelum 25 tahun, hampir 25 tahun, ada satu keributan antar qobail. Iki contoh kangge jenengan. Qobail menika wau eker-ekeran apan rebutan sapa sing bisa manjingaken Hajar Aswad ning Ka'bah. Sing qobaile gedhe merasa terhormat, ora terima. Iki nyong dingin. Kudu nyong. Wah, hampir mawon pertumpahan darah. Akhirnya mufakat, sepakat, badane musyawarah memutuskan sapa wong nom sing pertama kali manjing ning Masjidil Haram, seorang pemuda dan jujur, waktu subuh manjing dingin. Ternyata sing mlebet Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba. Tapi hebatipun Kanjeng Nabi mboten gadhahi sifat monopoli. Lamun nyong wis dipilih ka degek. Wis kono ora weruh apa-apa, wis meneng bae, iki urusane nyong. Tapi Kanjeng Nabi tidak mempunyai sifat akuisme, anania. Dikumpulaken kepala qobail, qobail serobane digelar kebersamaan. Ini seorang pemuda sudah melahirkan yang demikian, demokrasi yang luar biasa, tidak harus menjelekkan orang lain, memberikan contoh tuntunan yang luar biasa. Digelar serobane Hajar Aswad ing tengah, digotong bareng-bareng. Kanjeng Nabi sing lebetaken beleng gotonge bareng, merasa terhormat kabeh, ngerasa diwongaken kabeh, sehingga Rasulullah mendapat gelar napa? Al-Amin. Sing ngajib niku, sing memberi gelar Al-Amin, mayoritas belum beriman, wong Kanjeng Nabi dereng ditangkap. Orang yang belum beriman saja mengakui, memberikan satu gelar kepada beliau, Al-Amin. Nah, orang yang sangat dipercaya saya kini di Al-Amin, Al-Amin. Al-Amin tokoh pendamai. Al-Amin seorang tokoh kondusif. Al-Amin sing bisa ngrukunaken umat lan bangsa dari sekop yang kecil. Al-Amin dalam keluarga, Al-Amin dalam RT, Al-Amin dalam RW, Al-Amin dalam desa, Al-Amin dalam kecamatan, per kecamatan, per desa tumbuh Al-Amin, Al-Amin. Sekabupaten apa maning, wah niku aman dunya ora ruwet. Kalau mau membawa bendera Al-Amin, ora mudah napa namanya dikebuli karo hoax sehingga beda pilihan bae ribut. Saking urusan pelkades, pelbub sampai tekan pelgub dan sebagainya, ruwet mawon, terkadang masih neng-nengan. Lha niku beda klambi, kae ijo nyong kuning kaya abang, ayo ribut mawon. Kapan kita akan membangun? Kapan kita akan menjadi al-amin di dalam bangsa ini, di dalam umat ini dan Indonesia yang rejo, subur, makmur luar biasa? Kemana al-amin sudah malih kula takon. Jawabin apa? Mas santri jawabin apa? Jawab kula sukani jawab mboten, turun mboten. Kula Bib, saya al-amin insyaallah nyun pendongane. Jadikan itu cita-cita panjenengan menjadi al-amin al-amin. Kudune kaya niku. Aja mek al-amin meneng mlongo bae. Jebule tak dengar mendak jebule ngantuk.